Ngopo man? Ora namat ke mripate. Ketok ngelep ngene ning kalen kok ngopo? Wis. Sing butuh banyu apa mong kowe tok teman, man kene butuh banyu kok. Ya aku di garapan 2 hektar barang ki arep labuh kok banyu arep opek dhewe. Menang aku saiki man. Man nyolot apa sih banyu ki kok kene aku di garapan tak ombo dhewe. Nopo teman Mas topo ning ngono ki? Kakeane tenan. Aku ki mau wis ngelep lho padahal. Lah kok banyu kok iso ora milih rene iki lho. Kelakuane sapa meneh iki nek ora kowe? Kelakuanmu iki, ya toh? Ora man. Kesel aku ngelep ping 3.